Halo rebalik mana karena aku Givam Vlog. Wena. Iya, ayo melo siji loro telu. Wena. Wena. Iya. Ngene lho, siji loro telu ngomong enak ngono ya. Oke? Biasa rek training. Siji loro telu. Wena. Nah, rek kali ini aku ditemani sama adikku si Vivit atau Vela nyemprit wis. Wis sembarang sak nyeluk-nyeluk ya. Ngene diceluk apa? Vela. Oke. Au, kepletik rek. Nah, oke, kali ini aku mau bikin panggangan asap rek. Kate tak asap iki wingi kan entuk kotok ya, nak sawah ya. Entuk kotok ambek petik. Iki rencana mau kita buat apa adikku sayang? Kita bikin kotokan. Kotokan. Tapi sebelumnya tak panggang dhisik cekno sawedhop. Yo, Kak Uno. Oke. Iki sing biasane isine anak kamera, saiki tak pekso kongkon melok wong kok kene yo. Oke. Lho. Ono goyuar. Disambet iku bokor. Alhamdulillah wingi entuk kotok sing gedhe iki lho rek sak mene. Lumayan yo. Boleh nang sawah. Boleh nang sawah. Wingi ku sajane ku tak rekam, cumane iku kehapus, rekamane ku kehapus. Tadi ini pas ngolek aku gak kerekam hilang kan lho rek rekaman aku hilang terus ya wis ingin ya gak apa-apa yuk tangmen ini doyan tak gak tangmen? Aku iku aja yang gede aja ini gak gak hilang ini ya kudu gawe sing golek ini aku golek ambek tegar ya tegar, rene tegar, sini tegar tegar kita tak kelebatan ya tegar gak gelem rek gak gelem nampak durung ngadu soalnya. Oh iya rek, iki apa jenenge? Sengaja gawe areng-arengan soale kate tuku areng gak ono wonge gak dodol dadine gawe areng dhewe makane geni terus. Makane geni terus koyo ngene ya. Vela ya. Koyo iki lho rek boneka sing nang apa mobil kena kronjalan. Sudah lah kita sebelum bu frame nih sih. Aku mesti dibully kok. Percanda itu. Jangan. Lek mau nggak? Oh nggak. Saya ngomong itu semek di selek apa? Di alibi nabe guyu gue ya. Pengen ngomong. Oke. Sambil menunggu kayu tadi areng Pak Dewi sedikit mengobrol ria tak kira tentang sedikit mengobrol ria tentang apa ya? Kamu pengen takok tak gak? Kak harus ngerti kak Dewo. Oke, saat ini kan apa para subscriber sahabat-sahabat subscriber teman-teman kita kan dorong tahu Pak Pipit, Pak Vela iki ya apa? Ya Kak Ngona, Kang Men. Jadi Mbak Vela iki adikku sing nomor 1, adike Kang Men sing nomor 2. Terus ya balik lho. Ya bener lho. Lah bento. Kang Men, adik. Dan siji meneh untuk iki rada kocluk, lebih kocluk teko aku ya rada miring. Adekku nomor 1, adek Kang Men sing nomor 2. Sing nomor 1 kan aku, adek Kang Men. Dile anak-anak sing nomor 2 aku, anak sing nomor 3 awakmu tekok Bandung. Iya, iya. Ya, bener ya. Tak sekolah no maneh kon. Iki ilang apa, Fer? Iki mah betik. Oh ya. Kayak lali, warnamu cair tambah tak hujat nak. Gak bercanda, Rek. Nah, iki Fel, iki ku kok di enteni ya lek wis areng kabeh. Lek wis areng kabeh baru kok di gawe mangga. Oke. Oke, Rek, saiki arenge wis dadi kemeluk koyo ngene ambek adikku iki garek bakar ya, mateng iki ya. Garek bakar, garek ngasuk-ngasuk ngene cek no sewedep engko. Kamu seneng pedes kan, Fel? Seneng. Iki soalnya bumbu ini memang wis tak gawe rek.
power terus bol wis tak racik-racik kok dadi karek masak. Ya bel ya. Oke. Telu. Wis awakmu cekno gak ngropi nak kamera. Iki tips ya. Awakmu lek nak kamera ku wis gak usah koyo cek maca sing ketok kulta ya apa ngono selengean ngono. Koyo enak Mas. Amune ngono wis cekno cekno ya apa ya? Cek wak dhewe ku gak isin-isin ngono lho rek. Biasane kan sehingga rek KPD kan aduh kok ketok ya apa ya ketok elek tagak ya ketok ngono-ngono kan sing karae. Iya Kak. Hah? Kak sih cuma aku bingung hasil ngomong gitu. Nah, ngomong gak usah cepet-cepet kok ya dikejar sepur aja. Dikejar sepur. Bingung Mas aku cuman gak iso ngomong itu iku lho. Ngono lah enak ya wong krungu ngono lho, Kak. Bingung cuman. Seperti itu. Oke, ben terbiasa nek kamera. Kau usah dikipas sih, cek no iki nek. Oh enggak. Iki rek adane ku diasap gawe batok enak. Sakinge gak ono batok kene mau. Lek nek omahku sing biyen iku sebelah omah iku ono wong nyelumbat-nyelumbat klopo dadine golek-golek batok ngono gampang cepet-cepet ngono. Kayak bakar-bakar. Iya Bang ya? Heeh. Bang Kang Men. Cak iki ne yo gak tuku. Oh tuku nang pasare angel kok. Iya. Nang kene gosong kentang sing akeh. Lah, ndi blarak? Klaras. Ini rame banyak bocil-bocil mainan. Nah seperti iki rek lo warnane wis malik ayu-ayu kaya adikku. Keseng kayak panganan. Gak apa-apa keseng kan tapi sedep vel. Iya hitam ya, manis kan? Hitam manis pahit. Sepet. Nah seperti ini rek kaya ngene. Wes dinteni dhisik engko ganti iki ganti wak foto. Lah oke rek, akhire iki wis mateng ya, Dek. Heeh, wis mateng wayang ngangkati rek. Wayang ngangkati. Silakan angkat ono adik Vela. Aku sing bagian ngipas sing ngene ae. On asisten. Ganti wak foto rek. Ya, iki kan tutup. Wis, iki kursi jumbo gak iso ya. Gak iso, gak cukup. Jumbo e keri. Apa kok ngene ya? Oh. Iki ae sing cilik sing ndukur. Iya. Sing gedine misor. Jumbo tengah, jumbo tengah. Nah. Cek Kak, kancret rek, perceman kok. Ngene lho. Lho. Sate Malang enak iki ya? Hah? Sate Malang. Kamu tahu mangan warung? Tahu, Mien. Nah, ndi? Nang ngene, ono omae mbokmu. Aku ya tahu lek Malang enak. Gurih-gurih apa ngono ya? Pokoke elek. Nang kene iki ya sing bekasaan lambene ku aku. Kang Men gak tahu. Kang Men rada gak spateko. Mangan sing pasti-pasti Kang Men. Ah sing ono sing layak dipangan lapo golek gak layak. Gak lek aku iku jujur ae koyo penasaran ngono lho, Rek. Rasane ku ya apa? Kok lek sekirane enak ya bisa dibaleni lek gak enak. Bandung wis tangi riep-riep kok tangi turu. Nah. Kayak korban kecelakaan aja. Sedot gedangi. Keluk-keluk edit. Dia cepat mateng sisa. Ditutup ingin ya. Nah, ini hasil dipanggang rek ya hasil diasap ya, jadi gue warna kayak gini coklat coklat hitam ya apa ngono ya gitu. ya jadi kayak gini ya mantap ya jadi gue di masa mana gue iso tambah sedep rek sedep ya dek ya iso tambah enak ya kayak ambune Mas mulai gitu lebus nah ya kurang ajar ya. Bel, awak mau sisok masak kotoran tak dorong? Aku lagi kotoran gak bisa masak. Dorong bisa? Gak bisa, aku bisa aku mek ayam panggang, krengsengan, rawon, lodes, ngunung-ngunung aku dicari gak bisa. Tapi lek kotoran aku cek dorong patek paham. Kadang rasanya aku mesti, ya apa ngono anak sekurang? Rondok blendes didik. Nah anjay nih rek, lek adekku ini aslinya pinter masak, bisa masak sembarang kalir. Cuman lek kotoran dorong patek aja tak? Dorong patek paham?
biyen niku lek nak apa warung nak kafene Bandung. Nak warung iku sering ngewangi masak ambek aku ya. Iya. Tapi sadurunge jujur ae sadurunge aku iso masak adekku sing wis iso masak di sini. Ya Fel ya. Bukan begitu. Okay. Cuman lek aku kan iku rek apa lek kan lebih ke masak kan gakmu. Biyen iki iso masak, cuman kan nang masakan hotel-hotel ngono kan, kali ben sekolahe nang ngene. Nak ngene-ngene iki gak ate paham. Masakan lokal ngono kuwi. Gak iso. Gak paham. Tapi mari ngono pas melok nak warung sisan niku baru ya kan baru iso masak akeh lah lumayan lah. Iki gampang, Fel. Nggae kotokan iki gampang. Bumbune mek brambang bawang. Mari untuk lombok cili, lombok cili, kemiri, tumbar, kunir, laos kencur. Wes, ikut tok. Kaya apa kondimennya cara ngono tambahane sing ono sedep-sedep iku ya ono lombok ijo ale lek doyan. Yo iku pastilah, lek lek yo ono ngene yo. Heeh, lek doyan apa kemangi rek. Kena kemangi, godhong brambang. Tapi iki aku mah golek godhong brambang gak ono, tadine aku gawe kemangi. Aku lewat. Aku lewat. Kira Elias. Elias nunggu iko. Kok wis bangun wis bangun. Wis bangun titik. Kok cepet buku e? Heh? Jika enggak diuna yo. Heeh. Heeh dah. Tapi aku seneng. Aku seneng. Iku aku mau mama tidur aku ini. Ya apa? Aku mau tidur mama tidur aku jalan nang ini. Lah, yang ini kira lek enake duwe adik wedok iku ya iso dikongkon-kongkon. Ket ngene iku rek yo, mesti aku sing dikongkon rek. Kate sapa maneh? Kate sapa Kobi? Aku juga. Masa aku ngongkon Mas Angga ya Kak Ilo. Ya, aku juga ya. Iya, elek yo dikongkon. Mas Bom iku mesti lek metu-metu. Mas Bom iku yo mesti lek metu-metu iku rebel. Leren topian sik, leren helman sik. Wah, muring-muring tadi singo. Sing dikelani ojol sing ngeloni turu. Halo, assalamualaikum, Bandung teko. Wah, awan-awan mangan kotokan ngene iki, pedes.